bengi iki nek gawe iringan biasa wae ya. Ngopo? Ana mata-mata. Sopo? Sing arep niru garapane Dwija Laras. Lho. Iki lho. Pak Putih lho. Sesuk mesti arep dikekno dalang ngalek mesti. Oh, Manarya to. Yo, Nduk Lintang. Nggih. Karo anak wedok Rahesta Deka Chandra Dewi. Tata. Ya. Lagune Gerajakan Banyuwangi. Wah, cocok niki. Nggih, pamundhut saka perangkating Desa Parajekan. Kalian kalau mau aku wis matur kalawan panjenengan Pak Lurah. Pripun, Mas? Nek iki engko aku izin nguyuh sikik mergo wingi aku bar operasi batu ginjal. Nggih, Mas. Nggih. Kesehatannya dijaga, Mas. Siap. Jenengane dibutune wong akeh lho. Ki engko kepruke nggon sabete tak pasrahke anakku lanang sing barep Mas Jendra Yudhistira Putra wis sabetane wis ngungkuli bapakne. Alhamdulillah. Neng omah sekulino nyabetno BPKB sertifikat gede apik sabetane iki. Kuwi aku kowe kok suruh masak. Ayo Dek Lintang, Ayo Nduk Lintang tanpa spot. Dik Tata. Ya. Karo Nduk Tata. Yo lagune Banyuwangenan Gerajakan Banyuwangi. Pak, Tata niki luar biasa loh, Pak. Ngapa? Nyuwun sewu, ora mung olah swara tapi tarine juga hebat. Wah nggih. Wah, wingi pramen apa, Nduk? Nyekel mic. Pripun? Wingi pramen apa? Kok macak wayang Weni. Oh, Sri Kandi Mustaka Weni. Nggih. Ya, kita tuh beda berapa tahun sih, Dek? Beda berapa? Mbak Lintang kelas berapa? Aku kelas 2. Aku kelas 3. Kelas 3 SMP. Oh. Oh, Lucu toh, Mas? apik jane sepantaran iki. Wah, jan cocok iki. Sik toh. Kowe iki lho wis tuwek bareng kok suruh masakku. Ora iki nek iki kan pancen bapaknya juga seniman, ibunya seniman. Bener. Mbak Tata iki bapake dalang, ibuke ya gak pesindet. Lah narine iki nurun saka Sinten? Mbak Dewati Dek ya. Bulik ya. Karena Dewati to. Nggih. Kudu. Kayak dokter kok ngam. Oh, kemeroh berarti iki. Kemeroh. Enak dokter kok jogetan iki. Oh, kemeroh. Yo coba Gerajakan Banyuwangi Mas Jendra gen Toto. Ya. Nggo lagu-lagu iso lajeng wonten ing gara-gara kalih Candi TB. Ya siap. Yuk, Gerajakan Banyuwangi. Monggo para kanca garap gamelan. Blas musik. Gerajakan Banyuwangi
sing tau sepi lanang wadon Munggah ning pasir-pasir semburan redowan ambi pangan Landing tangan pinggir pesisir gerangan jalan bisik-bisik semayan materi sir-siran ambi Matur sembah nuwun. Ah ya, selendro 6. Ah, hello.